Saya tak bedeki sampean. Kue duwe omah nyugati mangan tamu. Separo tamu yakin kue apian, mangan mbek guyon, rileks, santai. Separo tamu saking sopane mangan timik-timik rawani omong. Kira-kira kue seneng ndi? Seneng sing happy kan? Lah Allah ning para kawulane iku seneng sing happy, kulu wasrobu. Wis kena mangan sing enak. Sing nyaman. Mau sing digedingi pangeran namung maksi. Mulane kene ning donya sing seneng kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu sing seneng. Kamu ndak sopan kan ketika ditawani mangan sohibul bait mangan ambek ora seneng. Tentu sohibul bait luwih seneng nak mangan mulahab happy. Iku tarekae para wali-wali abdal dadi senengane seneng. Ya delalah bapak kula nggih seneng guyon, kula seneng wali-wali sing seneng guyon niku.